Sapa sing ngira aku iki? Karo sapa kuwi? Dari kota itu jadi tiru-tiru kuat. Manuk apa kuwi? Lakone kandilaku Malah gacor kae. nggih leka selawan kas tegese kasnya to sani secaput yo kanggo gasto Quran yang liwat aku keri para pakai seni budaya kedokrak. Ini pun yang membuka membagi pemeriksaan kedokrak atau terbukti pupuk teknologi kedokrak dalu. Atau nuan kau sendiri perkataan sukses budaya berarti sama habis dalam ibu bapa. Atau nuan atau nuan.
dulur-dulur yang ngertakan guguk asmara. Niki wau sing duwe tenda ngersake Kaping Gunung Ndara. Oh ngono. Nggih. Pri supri ning nggih. Iki matur nuwun, kowe mau nyawani aku ora luka mahkota ngene muga-muga tendamu tetap lancar laris. Kaping Gunung Mbah Gun. Jenenge tenda apa mau? Rasa gimana? Tendane Mas Supri. Mas Supri. Nggih, Mbah Gun. Anak putu nak ya wis slamet sing ae. Nggih, syukur alhamdulillah. Lah kapan nek dawa meneh? Oh ya alhamdulillah. Kemarin bukan iki. Nggih, ya nek kalian sedulur. Lah, nek kula niku nggih wong, lah rembukan kalih wong. Lah oleh rezeki niku saka wong, lah dek ben bar ngundang kula. Oh ngono. Nggih, pokoke iki Dijawi dagelan apa ngecur? anu, pokoke nggih nika mantenan. Kula urgen tunggal komplit. Nggih, badhe matur nuwun. Kaping Gunung ya. Nggih, Kaping Gunung. Ning nuwun sewu Ndara, keparingipun dhewe penonton kapureh maju di ngarep wonten iki perlunipun gambaripun dipun pedhet sketsa. Panjenengan mriki anggenipun dimenang. Nggih. Kok dadi kowe malah merintah aku. Buatan merintah niku ning genahe. Ben kabeh niku rasane kepenak sing nyoteng ora uga hukum nek panjenengan lenggahipun jumenengipun wonten mriku gak ngoten nek iki lak pas. Romansaku kok aku tak padake apa ngono kuwi. Kula nggih mboten madake kula. Lah kuwi tak contoni kaya ngono kuwi kan yo kepaske. Lah nek pas niku lak kula wau sadaya wonten mriki badhe nyuwun pirsa budhe. Digawe wong akeh mimpi tenggok ngoten karo mbok tampil. Lah dipun senik ngene Pak Kapten niku nek pundi ngene iki Fatimah. Lah dia wonge nyugi tenggok ngoten kaya ora iso nyugi. Wong iki dalan iki mlebu ngetahan yo entuk yo dikani kok. Lah iki ra iso. Iya. Ayo nganggo akal kok ya. Dari kok sing kula takoni. Kudune iki rak ya iki tenggoke didonke sik, lagi omong dadi drijine iso ngene. Ora kok ngenang-ngene dikene iki. Pripun niku. Jane jenengan iki asmane sinten to, Ndara? Aku to. Nggih. Iki lali lali. Kesukaan lho, Ndara. Nek aku ki wis 3 taun to. Lah kene nek Tapi nek aku cilik wis kene. lah nggih wiwit diri di sakniki tekanan dada. Ajas moro. Nek jane nek asmane panjenengan Anjas Moro ki ora pas. Lah, kok ora pas? Pasipun saenipun wong susu Bali. Apa? Wonge ora sepiro, susune kaya bapoli. Masuk ora e? Alhamdulillah. Wah, monggo Ndara. Iya. Ora ngono kuwi. Karo bendarane kok ya diwangsak-wangsake. Ayo, nembang. Ora nangis, rupane welek ngono kok. Ya nangis wong ya rong kire lan Fatimah. Jare mau wis ya kok. Mas Rono lantaran matur nuwun Mas Rono kali Mas Muji pokoke Mbah Muji kadang watah pangipun. Muga-muga sutradara terbaik Pak Sarono karo Mas Muji kanca-kanca Garut lan Lukut. Kula ngiringken sedaya ingkang sami rawuh kula nyuwun mapan wonten bumi Nusantara ngaye Jakarta. Mari kita buka mata, bukan ini satukan jiwa untuk negara kita Indonesia. Semoga Yogyakarta tetap istimewa, Kulon Progo tempat wadah budaya dan agama. Tepuk tangannya mana untuk kita? Masuk ke Mbak Gun. Oke. Ayo, Kaping Gunung. ayo. Bukan tak dibawani, makanya tidak kesuwen. Pulau gini bisa bawa, wah digendeng. Ngatung, saya jalan gendeng. Wah. Keren dulu. Lah iya. Ayo, ki lambene iki cocoke gendare kuwi. Sabar bengi